semangka. Kangge bari selanang lan bari suarane diaturi. Kanggo sing ana ning dapur, semangka didalani dingin ya, sing ana ning dapur. Rekan undangan kabeh diputer dalane. Hormati acara temuan Bapak Cariwan, Ibu Nur Rayati. Diputer dalane terus, aja sampai pegot bu barisane. Dalan, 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 dalan. Disambung terus. Sing mirengaken mamane putri, mamane putri, mamane putri, si do baso ginong mamane putri. Sing paling eman paling sayang diwe mamane putri, mamane putri. Sapa meningkake mani yang duduk mamane gunawan. Aja lali
karo kulane bapane Rama. Gulung tenda di bapak cariwan, tenda di gulung. Berkibar lagi Ibu Nurayati, cuma jika siapa bisa menolong saya dua gandong. Saya ucapkan terima kasih. Bacetin you.